Saiki wong agak gerakan sopan santun yo ora apa. Yo delok-delok sopan santun ambek sapa, konteke iku apa? Kayak senyum iku ibadah. Senyum melon deh mbak ibadah. Repot. Nggih mboten. Jadi wong ku was angel nerangno kowe ku angel. Pokoke paham ya yo. Nggih. Insyaallah ya insyaallah lah pokoke paham. Tapi yang penting ngoten guys, pokoknya ukurane itu yuk rofna fala. Sementing tuh perempuan yang paling pokok itu punya sikap atau gaya hidup sing memastikan dia itu ranga gelem dijak wong liya sing ngajak sir. Itu saja yang paling pokok. Tentu jilbab tetap wajib, tapi di luar wajibnya jilbab adalah yo jilbaban yo nunduknya sikap ra gelem. Aja kok jilbaban tapi nunjukno sikap. Ya perkara. Wong tujuane dzalika adna ayu rofna fala. Ya jelas ya, asbab nuzulin jelas ya napa? Bita'arudi lahunna bi khilafil iman. Ini iki kula waca gitu terus kula waca mawon sarai. Asbab nuzulin napa sarai? Niki sababun nuzuliha annal munafiqin kanu yata'arraduna lin nisa bil adiyah yuriduna minhunna az-zina walam yakunu yatlubuna ilal ima walakin kanu la ya'rifuna al-khurrah minal amat li anna zayyal kulli wahid. Jadi gampangane dulu itu pakaian atau gaya hidup digo simbol iki gelem iki ra. Paham ya? Artinya wong wedok-wedok sing yakin gak kepengin zina kudu duwe simbol atau sikap sing nunjukno dekne iku gak gelem. Tentu di antara itu adalah jilbab. Tidak hanya di antara loh gitu. Tapi jilbab ini juga harus diperkuat dengan sikap tegas. Nah misalnya ke jilbaban lah terus ramah, misalnya nong takok jam 11 dalu lewat ning duan. Pak dalam merukan putih monggo kalau didono, tidak lewat kali Gajah Wong misalnya. Mesti pikirannya fasik. Waduh, monggo ning kene ya kan yo ngeri. Nggih mboten. Kudu tegas. Wong lanang gagah-gagah ngene takok, delok ning Google lho. Coba takok. Aku bojone Ki Mustofa, niku pijen lah. Sembrono. Itu fase, wong bojone Ki fase gede. Kudu judes ngono. Lah repote kowe di bojo judes iku ora seneng, padahal baru kae judes iku wong liya ora doyan. Mana ada di bojo judes alhamdulillah. Dadi pangeran dia judes iku niate iku apik. Malah ke nyesal di bojo judes. Lah misale bojomu ramah mbek wong lanang-lanang yo wis sumpek to. Lah saiki malah repot, mbek wong liya ramah mbek bojone judes. Aduh, ora roh dur. Dadi jelas ya, dadi intine iku ayat ini turun ketika ada satu sikap atau perilaku atau pakaian sing disinyalir itu bukti gelem atau ora. Terus wong sing diminta lara gelem kudu tegas dalam berpakaian, dalam bersikap. Lha iku jenenge dzalika adna ayu arafna fala. Wis ora usah terangno jero-jero. Pokoke ngono ya, paham ya? Wis nggih, pokoke paham. Lah soal mripat sitok mau dawuh Imam Sapa? Ora dawuhe pengen ora harus jelas. Maksudnya cara sugeng lah tak nyang. Ono-ono wae, Mbah. Nak teng mriki ku mata satu simbol gajah laut. Maksud itu ora ro Indonesia. Angger wong kok ditutupi mripat sito nak ning daerah mriki ora gajah. Maksud itu mboten menangi Indonesia. Nggih contoh kok. Yang jelas ngaten nggih, kalau dalam mazhab Syafi'i auratnya perempuan itu semua tubuhnya kecuali di sholat. Kalau di sholat itu malah kecuali wajah dan kafet. Tapi kalau di luar sholat itu semua. Tapi kalau menurut mazhab Abu Hanifah di luar sholat pun wajah itu udah aurat. Karena pikiran Abu Hanifah anak wajah rakyat malah reso dikenali. Isowe bojone Rukin digandeng bojone Mustofa, kok padha kok jilbaban bojone Mustofa digandeng. Oke, barang kok padha kliru. Mulane cara Abu Hanifah justru wajah kudu dibuka ben dikenali. Mulane hakikat kita ini sering intikal pada jadi kalau kiai-kiai Indonesia termasuk kula piyambak, mbak-mbak kula ya ora jilbaban itu madzhab napa? Hanafi. Karena Hanafi yang mengatakan wajah di luar salat itu tidak aurat. Nah, Syafi'i itu aurat. Jadi kita sebetulnya ya rontok-rontok Hanafi. Berhubung raros pokoke dilakoni ngono. Jadi wae raros iku penak napa? Mulane ana peneliti saking Mesir udarane annal Indonesian Hanafiyun takoki lima ada. Mergo raine dibuka. Iku khas madzhab Hanafi. Ini orang aku yang menjadi orang sang ning
Kalau kan sering kadang ditamu saking Mesir. Mesir saiki kan juga gaya-gaya. Era sakniki kan mahasiswa, doktor barang kan banyak studi banding kadang rawat teng Indonesia. Nah, di antara ulama muda, di antara yang ditemuin itu saya. Gua orang milih gue urung roh. Tapi suatu saat pasti roh lah. Ini kan yo mereka ya duwe datan. Biasanya badhe teng Gus Koyum lek Koyum ini kalau kadang teng Gus Ufur. Biasanya ada sekian ulama muda yang ditemuin, tentu yang sepuh juga banyak. Biasanya tanya jawab. Maaf saru madzhabi ahli adal bila. Tak jawab Syafi'i gak ngandel. Mergo pakaiane do. Lha iku peneliti takok sing duwe omah ora kan. Biar. Ya wis biar tamu. Ya sebenarnya sak unimu tulis-tulis. Ya dadi kira ya asbabun nuzul itu seperti itu. Ya sementing kita itu duwe bojo atau duwe keluarga sing yo rohna falai. Duwe gaya pakaian sing dadekno perempuan tadi gak dileceh. Ya bismillah. Misalnya jilbaban ambek judes, kan gak dilecehno. Jilbaban ambek gawa mercy ora dileceh. Jilbaban numpak ontel kok bakul jamu. Liwat daerah wong fasik. Iki dolan. Lah saiki piye? Ya ojo liwat. Lah terus piye liwat? Numpak tronton. Utawa numpak ninja. Lho nggih cara kula dibedheki, cah wedok liwat daerah wong fasik numpak ninja ambek mlaku. Padha-padha iso. Ana cah wedok salihah liwat daerah wong fasik mlaku. Jilbaban lho ya. Ambek numpak ninja cara aku wajib numpak ninja karena mempercepat laju penyelamatan kan ngono. Lah tapi cah wedok kok numpak ninja mirip wong lanang tapi kan luwih aman. Oh mikir Kang, lanang-lanang melarat terus cah wedok numpak ninja wah serawat kelasku larang. Apa meneh numpak Ferrari ya larang. Sing penting butuhe ku aman apa? Timbang mlaku. Oh mengkerut, waktu lanang kiri-kiri roh tahu. Pokoknya butuh itu sing dawe pangeran udah lika adna ayu arafna falayu. Then itu kuncinya dikenali kemudian tidak dileceh. Ukurannya apa itu wes relatif. Wes tahqiq ya, yakin ya. Ya sebuah sakune-mune sebuah. Ya kok yang Mesir paham ra paham tak mandul. Lo bingung nggak ditamoni wong Mesir, wong Afgan karena dia neliti. Ya semuanya pun neliti. Kandani kurang ngandel. Nah dia ya dokter ya isin tuh langsung ngandel. Aku ya maklumin. Masuk dokter peneliti kok dikandani langsung ngandel kan kayak ongkok. Jadi dia bantai tak anggap disiplin akademik. Pantas wong pinter kan bantai. Lah aku pantas wong apian ya menengah itu. Sesuai jagal gak? Ya mau kok menang. Dari biasanya seneng munadzara, seneng debat. Lah aku saya ini soibul be, jadi api itu sesuai rabakat sih, bakat cara yang lebih suarga. Apa? Mereka fakih itu semarin ngundang debat, di mana-mana fakih itu ngundang debat karena fakih itu kan tidak mansus. Saya ulang lagi ya, fakih itu tidak mansus, tidak dinas Quran dan hadis, tapi disimpulkan. Di mana-mana kesimpulan itu kan wong beda. Wong jenenge wae kesimpulan. Sekarang sampean saya tanya. Ya sampai sekarang saya tanya, sebaiknya itu perempuan itu sering keluar apa enggak? Faktanya sing ra tau metu malah jadi korban trafficking. Sing ra tau metu, ra tau sekolah itu korban trafficking. Sing mahasiswa engke-engke karena terpelajar sadar haknya wanita apalagi kenal Komnas HAM, Komnas Perempuan, enggak korban trafficking. Nah delok ngono sing sering metu luwih aman timbang sing ra metu mergo kebodhon sing. Ya tapi misalnya kowe majib nona ngono sering metu sing kecelakaan yo akeh. Lah terus piye Gus ora piye-piye. Pokoke sing penting ku ora zina, ora maling wis hukum. Tapi nak ngukur carane piye mesti wong ku beda. Saiki misale apike wong melarat ta sugih. Nak ndelok ngringakno hisab yo melarat. Tapi nak bab bangun masjid, nulung santri, nulung kiai yo apik sugih. Lah terus sing apik piye ana tekir ngono ae. Kok kecangkeman. Jadi lha iku fikih. Masyhur. Ana ulama telu kumpul, masyhur delok ning Ihya. Sing sitok ngene. Kowe seneng urip. Seneng ah, urip ora seneng. Lho kuwi ulama sufi kok seneng urip. Mergo aku nak ning donya sujud ning pangeran, iso salat. Lah nak mati kan nak mlebu swarga. Ning swarga mau kelontok. Lon mangan. Lan aku seneng salat. Salat itu kan bagiane pangeran. Lah nak ning swarga mangan ora bagian. Mulane aku milih ning donya wae ben iso sujud. Nak ning swarga kan mau makan
Sing tak takoki, kowe seneng mati tak seneng urip, seneng mati. Kok aku kangen pangeran. Wong ora kangen pangeran, senengane donya. Sing tak takoki. Lah kowe milih milih urip apa milih mati? Aku iku kawulane pangeran. Milih sing dipilihno pangeran. Dene jawab terakhir, berarti penak wae. Itu fikih. Terus saya contohkan lagi, susah fikih. Saya pernah ngomong ini, ngaji ini di Pondok Sedekiri. Artinya ada saksi banyak kalau saya ngomong ini. Dan di antara ukuran ilmu bisa diuji oleh ahlul ilm. Jadi nggak boleh ilmu itu sendiri, harus diuji oleh ahlul ilm. Saya sempat baca takbirnya begini. Di antara gurunya Imam Syafi'i namanya Sufyan bin Uyainah. Siapa? Sufyan bin Uyainah. Jadi masyhur. Gurunya Imam Syafi'i itu pertama kan Muslim bin Khalid Az-Zanji. Kemudian dia ngaji Sufyan As-Sauri. Tapi dia alimnya itu di Sufyan bin Uyainah. Setelah dia alim baru ngaji ke Imam Malik. Di Imam Malik selesai ngaji ke Irak di Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Ngaji lagi di Sufyan bin Uyainah. Jadi ngaji Sufyan bin 2 kali. Nah, di antara yang diajarkan Sufyan bin Uyainah itu begini. Ya Syafi'i itu. Ya Syafi'i ini muridnya. Kamu tahu cara kumpul orang? Apa ya guru? Suatu saat Nabi Yahya dengan Nabi Isa itu ketemu. Kan di antara Nabi yang sezaman itu Yahya dan siapa? Isa. Itu ketemu. Sing Nabi Yahya itu amen takok begini, aina khiyarun nas. Wong apik ning daerah ndi? Sing Nabi Isa amen takok aina syirarun nas. Wong elek-elek iku manggon ning ndi? Tapi aku ora ngomong metode dakwah, lho aku cerita ilmu wae. Ora usah mbok aplikaseno. Mergo hidayat pas-pasan ngene iki aplikaseno ilmu apa wae ya ora pas. Ngono terus kowe dakwah ning bar ya ora terus kowe katut. Sing jamin imanem sapa? Dakwah ning bar ana sing seneng kowe terus kowe mbok ngangen kok rodok nobatno wong ibadah. Terus akhire gel. Iso wae wong kowe iman pas-pasan. Jebule ki sing katut. Sing roh sapa? Tapi kowe nglarang dakwah kok mbok barno wae anut pangeran. Singkat cerita suatu saat Yahya ini ditanya sama Isa, lima datas alu an khiyarin. Kenapa kamu tanya terus mana daerah terbaik? Yo jare Nabi Yahya, ya saya ingin hidup bersama mereka. Kenapa? Penak, urip wong saleh ku penak. Salat bareng ibadah. Gendena Nabi Yahya takok, kenapa kamu tanya daerah orang-orang nakal? Jare Nabi Isa jawab, saya ini nabi. Nabi, saya ini nabi. Biman zilatit tabib, nabi itu ibarat dokter. Yudawil mar, ngobati wong loro. Sekarang kalau Anda jadi dokter spesialis untuk sampling satu obat, nyari daerah endemik penyakit apa daerah sehat? Karena itu tugas Anda. Ya betul. Kalau Anda penyuluh aliran sesat, nyari daerah yang sesat apa yang sudah tidak sesat? Sehingga mulai dulu metode kiai kita beda-beda. Ada kiai yang mendakwai wong fasik-fasik tok. Dulu yang masyhur di NU ya Gus Meh. Ada kiai yang dakwai wong soleh-soleh tok. Banyak kiai-kiai tok. Itu tidak akan selesai karena itu diriwayatkan oleh Imam Syafi'i antara metode Nabi Isa dan Nabi siapa? Tapi ra usah mbok praktekno. Terus kowe ape dakwane bar-bar tok. Aku gak yakin aku untuk hidayah. Jebule bar iku apal sing ayu iki sing elek iki. Tapi kowe ngaramno ya ora usah. Iso wae ana sing tobat, sing rasa. Lah terus piye Gusti Ra piye? Pokoke hubungane wong mbek pangeran. Iku ora tak terangno ilmu ngono iku. Nggih ilmu iku. Lah iku jenenge istimba. Napa? Ya sudah. Makanya kita alhamdulillah kita ini dididik oleh guru-guru yang luar biasa sehingga sanad itu terjaga. Ya sanad itu terjaga. Hanya kita ada gampang suudon. Ini bukan gampang nopo. Ada ulama sing senengane kancanan pejabat. Alasannya ya masuk akal. Nak para pejabat sing iso gawe SK. Misalnya Perda Bantul, Perda anti narkotika, misalnya anti prostitusi, anti perjudian. Akhirnya orang Satpol PP ngerano anti nopo. Baru kayak para pejabat iso gawe Perda anti perjudian. Mergo dididik ulama. Ya ono ulama sing mau para pejabat kudu tomak duwike tomak pangkat ya apik. Sing salah iku wong suudon kono. Suudon kok ilmune sithik kecangkeman atine elek. Bar iku gegeng rasane tok. Jadi ora ono sing dilakoni grup rasane. Ya ayo para pejabat. Subhanallah. Ngono sing kiye tengok-tengok kiye kok tengok-tengok ra dakwah, ora bener gak nahi mungkar. Dene amen mung
Seruput mungkin neh, baru ngomong neh. Kok do urip wong ngono. Ya tapi iku yo kawulane pangeran, bu gedhingi yo ora kena, iku yo kawulane pangeran. Saking pintere pangeran iso gawe wong ngene iku. Tapi itu ndak baik, orang seperti itu harus ngambil sikap. Nah, cara kula ya tadi, sementing ilmu sudah kita riwayatkan. Nabi Yahya senengane urip baina khiyarin nas. Nah Nabi Isa siap urip baina sirorin. Tapi masalahnya nek praktekno apa kowe Nabi Isa. Imanem sepi. Nabi Isa kasih pangeran, ape kepleset terus. Nabi Isa wong wedok gak sahabat blas. Sampai ra di bojo. Lah kowe wong wedok sahabat, ora ketok wae sahabat kok meneh. Boy kok ngenyak Gus, orang ngenyak ngomong kenyataan. Ngenyak ra dosa, nek ngomong kenyataan ra sunat. Apa kowe ra ngono tenan? Bodoni. Pokoke kok edae wae nggih, dzalika adna ayu arafna wala. Jadi jelas ya asbab nuzule walaupun kula waca nggih. Ada satu pakaian tertentu di mana pakaian itu menunjukkan perempuan itu mau. Dan ada pakaian tertentu yang mempertegas perempuan tadi tidak mau. Itu yang perlu diperkuat. Tentu tidak hanya pakaian, juga sikap, gaya hidup dan sebagainya. Pun kula terusno. La illam yantahil munafikun, lamun ora mendo sapa al munafikuna, la in lamu qasamin lam ya illam yantahi, lamun ora mendo sapa al munafikuna pira-pira munafik. Anifaqim saking sifat munafike munafiki. Waladina lan wong akeh fi qulubi kang iku tetep ing dalam atine wong akeh marudun di sifat loro, misale bizina, kelawan duwe kepinginan apa? Zina. Iku wong loro. Orang-orang munafik ku nak delok wong wedok mukminah kok pakaiane sawangane gelem, itu pikiran mereka yo gelem. Ayo repot. Mulane diatur ada pakaian yang menunjukkan ndak mau. Tentu ndak pakaian tok, juga sikap yang menunjukkan ndak mau.